Lapo kon pencap-pencap kayu naraimu. Opo? Lu mak iso tuku kulkas, iso tuku apa ae, tapi bayar mekar ae lho sik kurang. Sama utang sampean di PKK iki lho deloken pating telecek utang anu. Lo, lah kok kon ngurusi utangku, bau utangku ndek PKK, bau utangku ndek Mekar, kon kok ngurusi utangku. Mak sampean gak saken karo kanca-kancane iki sing nalangi. Sampean kok kepenakan temen. Lo, kon kok tambah ngurusi utangku sing ndek ndi. Rini kon tak kerawuk. Hari. Oh, ancene Sri ku kurang ajar ancene sampel arek iku. Wis tak ngale, tak blonjoy timbang ngurusi Sri. Rek, kon gak nyoba mie ah. Ono mie ayam enak. Ndek ndi Mbak Sol? Lho, ndek genku aku dodol mie apa sih arek iki ora ro ta? Enak ah. Oh, dijamin pol enak sip. Tester oleh. Oh iya, tak testeri ya. Enak iki. Enak iman gratis. Lah iya. Isi Mbak Soli, gawe mie kok suwe temen. Ayo kok suwe temen dulu. Kok gak niat kayak ini. Lah iya iku. Kenis ngenteni. Nah itu. Ki lho rek siji ae gawe kembulan, kok lek akeh kok aku malah rugi. Matur suwun lho nggih. Matur suwun. Iya. Sik. Ah Mbak Sol ngeki kok mek sak uprit ngene gawe wong loro ne ya gak cukup iki. Oh ala rek, jenenge tester. Engko lek warek lak malih gak tuku nang aku rek. Lho lek enak ya tuku. Lah iya. Ya pertama iku ya kudu mek titik dhisik, engko lek wis akeh baru tuku. Malah ya wis. Lah penasaran ah lek titik. Tak nirek wong dikongkon wis ndak tilik ana kono lho kok nyocot ae. Iya ya Mbak Soli Iya, ngamuk kayak lho. Lho kok kurang asin sih? Ya ditambahi ta wong uyah ae lho. Wis Mbak Soli tambah ono. Sama ono. Oh. Tak jokono uyah do nyocot. Kok iso itu? Mbak Sol ayo ndang mulai. Ayo wis mie ayam Timbang gak dipayo. enak. Lah iya wis. Talan nduk, kon iku lho kok macake iku tambah ra karo-karuan dhisik kudungan saiki kok tambah koyo ngene iki apa sih njel kon iku njel. Loh. Wis kena-kena kudungan ayu. Loh hijaban kok tambah koyo ngene. Ayo kudungan maneh lho njel. Loh. Aku Tati mek sapa? Pacarmu sapa? Ayo ngomong ke tante. Ami, Mas, anake mak umi Oh alah, golek maneh, golek wong lanang liya sing lebih ganteng. Lah apa patah hati? Dunia tak sedaun kelor. Yo aku Mas Joko. Loh alah lapo. Wis gak ono saiki cinta mati, gak ono cinta sejati itu gak ono pisan. Wis golek wong lanang meneh ae lapo patah hati. Wong Mas Joko lho ya wis kambek wong wedok liya. Apa? Kok mbok bot-boti sampe koyo ngono patah hati. Men gawe ana aku kenal. Ya wis ayo tak kenal lo, tante duwe kenalan, hidup Ayo, ganteng. Ayo. Ono Mbak Lili dia opo iki kawet tuku seblak. Lah ya opo iki? Salah dek kono seblake nang Pak Juwanto iku. Lah ya opo iki kelawet diantemne ya opo? Kelawet diubri opo? Di sini iki kata jago nasi padang kok gak ono ket mang. Gak ketok blas ya aku. Sih tak ngene ngarep sih. Lihat. Loh, kok ada lele. Ada nyawan. Ada balik Ampun. Ya ngajari aku lili gendeng. Pantesan ala ngono. Soale iku mulu mati gak wedi aku. Ampun. Oh di tenan ah, tak celono. Iya, celono ndang. Tak teni kok ndek ini. Mbak. Lagi, Pak. Aku mari jangan Lili gendeng dek kono. Ya Pak, kan ya Pak no. Aku mau dijambak diseret. Dijambak, diseret. Ajeng mah. Ayo. Kok iso iku lho anakku diseret-seret ini. Oh, adik kabur. Mah, aku gak terima kudu Lili gendeng iku pen ajar. Gak terima aku. Ajarin atasane Lili, ayo sange kok mblayu nek mlayu entek iku mbek Mama. Bayuan iku pani aku. Wong iso anak-anak di siapa naik kan mang? Mau aku ambek ajeng disuaret ngene jambak diguwopuki mang mah. Lakar kon iku lho teko endi kok iso ketemu Lili? Lah aku kate tuku Kon. seblak. Ajene nakal arek iki. Wong Mbak Lili gendeng iku ta. Wong kok kan jane blakraan ae. Setake kan gak boleh-boleh arek dhisik kan iku. Ngejaki anak ke blakraan ae guyang, guyu prengas-prenges ae. Arek dhisik iki. Kon tambah gombol iki tambah gak karu-karuan. Aduh iki arek iku lho mah Arek iki wis nang boleh. Iki bekakase kok ngadai ndang kok ndang balik. Ayo. Wong kok garo ayal lek dolen kok iso niku.